Halo, kanca berbo kabe, berbo kabare, selalu tatungan no muga-muga kanca kabe iki diparingi seger waras lanti lancar no rezekine. Balik maneh ning channel Oblok-oblok, channel berisi rasa video lan cerita hiburan bukan bermaksud untuk menjatuhkan atau menjelekkan seseorang. Sepuran sing akeh yen misale ana salah kata sing tak sengaja maupun sing ora tak sengaja. Tapi saat kowe lanjut tonton video ini, ojo lali kanca Oblok-oblok iki untuk tekan tombol like, komen, subscribe ben kanca kabe iki ora ketinggalan karo video lan cerita terbaru dari host Oblok-oblok iki, ya kan. Nah, cara hati niki lagi seneng, ya kan, soalnya po arep diajak makan malam karo sing yo bareng-bareng lah karo kanca sak kantor, ya kan. Jarang-jarang cara iki baik diajak makan malam karo sing lanang. Makane cara iki hati niki lagi bu, ya kan, lagi seneng. Nah, jadi piye meneh yo jeneng wong seneng ku piye, jadi kaya iso di bisa digambarkan kalau mbak ini jurus ketoro gambaran sini sini, ya kan. Itu nih misalnya kayak gambaran sedih pasti kan merengut kan manyun, ya kan. Nih kalau itu nih seneng, ya kan, pasti ya punya joget-joget seneng happy, ya kan. Dan kalau wes gandengan kalau joget-joget ya mau jenis mau lagi mau seneng pasti kan juga ngerti diwir kan. Nah, makanya nih iso KPG pada diwiki kalau ke KPG ya simpan lah nyeneng nongong kadang kan jadi malah siapa diwigi nyamangnya lah kan jomblo sih, ya kan. Jadi apa diwigi nyeneng nongong bongi seneng sama diwigi pasti nyamang kan jomblo seneng. Oke, kawan kawan mungkin juga video suka aku, mungkin juga suka Peggy, selalu seneng lah terhibur karena kita singkatku. Sampai jumpa di video berikutnya.